Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten pegel nggih, Bu. Alhamdulillah niki wau wingi Jawa nggih mriki. Mboten. Ngen kula sami. Nggih mboten Jawa, alhamdulillah niki ngene nelo-nelo Bu, wong wedok-wedok kulelingaken nek lungguh sing primpen nggih. Soale engko ana orang-orang bahaya. Kau menganti nang damen, awan-awan kok numpak dokar. Bengi iki aku oleh tanggapan, lumayan menek kenek gawe nyicil bang mekar. Alhamdulillah iki mang ditambahi Pak Purwanto. Wajahe glowing, sikile mangkak. Pinara ingkang skeco mirsani karya baru mojo kerto. Sedekah bumi acara iki pancen wis dadi tradisi isi. Mulane kudu tetep di uri supaya sedekah bumi tetep lestari. Ana sing ngarani jarene iki ruwah desa iki warisane leluhur kita. Mulane saben taun mesti dia supaya anak cucu ngerti iki mono bu daya. Tujuane cuma siji, bersyukur nang Maha Suci sing paring kesehatan uga paring rejeki. Mulane wargane saling bersih energi ndadekno guyub rukun lan duweni jati diri. Macem-macem wong golek rejeki, ana sing dagang, ana sing tani,
ono sing wira swasta, ono sing pegawai negeri, ono sing dodol bakso, ono sing dagang sapi. Nyambut gawe apa ae, biyen wis tau tak alami, senajan dodol bakso yo wis tak lakoni. Budalku awan mulai ku sampe bengi, mangkok tak tutuk sampe pecah yo gak ono sing nukoni. Suwe-suwe aku oleh panggonan, panggonan ini strategis jejer sekolahan. Bakso ku tak dol murah 3000-an iku regane, pentole gede suwe-suwe aku dodol karangan. Suwe-suwe aku laris bakso nih, tapi ono saingane. Bakso ku tak dol murah, pentole tak gawe sak gegeman. Jobone tak teplok kanji, jerone tak isi pelembungan. Mari mangan bakso ono dulinane. Alhamdulillah telapak mriki sedekah bumi. Niki mboten hura-hura, cuma nopo bersyukur kalian sing babat desa. Biyen niki alas gum liwang-liwung anane dadi desa ono sing babat. Mulane niki tasakuran hormat kalian sing babat desa. Timbangane sepi, bengine di anakno ditanggapno lodruk karya baru. Mari diselameti desone, kula dongaaken perangkat kawabeh sak wargane sehat walafiat, rejekine tambah kata, hasil bumine tambah melimpah ruah. Allahumma. Lho ngeten iki jenenge amal. Wong amal niku dalane lak dhewe-dhewe ya. Kaya ngeten anggap lodro, kula niki golek pangan. Niki jenenge sedekah, mboten kula tok sing oleh pangan. Bakul-bakul padha payu dagangane. Lho ngeten iki wong mriki niku ganjarane gedhe, mergo niki termasuk sedekah. Tak jokno besok cek ditanggap maneh. Lho ngeten direwangi bengak-bengok, bojo ana omah. Masalah melungker ngorok niku wis. Ngene mule ana wong lanang nyambut gawe bengi bengak-bengok gak nggawa dhuwit mecucu kaya curut. Tapi nek kula mule nggawa dhuwit ngarepe lawang pringas-pringis kaya garangan niku. Tapi wong diarani bojo-bojo niku garwa ya sigar ya dawa. Jenenge garwa niku sing siji sigar sing siji dawa. Niku jarwa dosoke mbah-mbah biyen niku ngoten. Mulane jenenge garwa sigarane jiwa, loro-lorone atunggalnya wiji dadi siji ora bebrayan ala alam donya. Mula wong wedok yok napa yok napa, wong jenenge kaum hawa. Senajan wong wedok niku ngomel ae, niku pun gawane. Wong wedok kan turunane ibu hawa, lho mangap. Lah wong lanang bapak Adam mingkem. Mulane wong lanang iku mboten kakehan ngomong sebab mingkem. Lah wong wedok niku turune ibu Hawa. Hawa mengoh terus. Mulane cacak umane wong lanang, "Cak, tekan ndi, Cak? Tuku-tuku anu teko toko, Cak, anu tuku rokok." Empun. Tapi nek wong wedok teko ndi, yuk teko pasar. Masalah brambang apa? Brambang putih lombok mundhak kabeh ngelaler. Soale nopo? Hawa seneng ngomong. Alhamdulillah ibu-ibu sehat-sehat sedaya nggih. Ayo Cak. Thank you.
aku nek eling acara 17-an RT RW uga kelurahan nganakno macem-macem perlombaan wong bengine malam kesenian aku melok lomba balap karung nek dadi juara hadiah sarung bareng kawit melayu sikilku kesandung aku seretengan tiba ngelundung wong bengine ono pentas seni aku melok nyumbang nyanyi irama slow rock paling tak senengi lagu cinta kita lagu ne Inka Kristi ande dipisah laut dan pantai tak akan goyah gelora cinta bulan madu di atas lemari kok lemari sih kok iso bleng se Se Semanggi Surabaya Lontong balap Wonokromo dimakan enak sekali sayur semanggi kerupuk buli bong beli harganya sungguh murah sepincok jok masa kali dijunjung serta didukung masuk kampung keluar kampung bong Bali esok wis waya Presto. Yang ono mak
Pistul, Pak. Iku mang lho. Wis kono. Lho kok men ngepangi dodol kacang, Nduk. Kene. Munggah. Pun buka simpun kata-kata setunggal juta. Nggih, cek kene iki bayar listrik ngene ya. Alhamdulillah, amin kula dongaaken benjing ansal rezeki ingkang barokah. Taun ngajeng saged nek pun lunga kaji saged sampun ping telu jangkep ana ping mo. Jangkeme dagelan cek dikek dhuwit ya ngono iku. Gak ono manis lah iki. Wis, akare cilik. Jewake Gus benenge Gus. Aja ate owor-owor maneh lho ya. Owor-owor. Kate. Kaja segara. Matur nuwun. Kula dungaken barokah umure. Net. Iki kok mburi kok lho. Apane wong ngeterno anake noyuh ngono kok. Dagelane kok terus kok le dhuwit, Gus. Boten ta? Kak Gus prasaku ngekei tambah noding. Iki lho jadi ngene. Disyukuri. Wis. Oleh ndelok nyelempi te, kok dikonangan bojomu ah. Masih tak sikit to gak wuruh ya roh ae mergo dilebokno ku YouTube. Enggak lho cacak lho. Alhamdulillah, matur nuwun nggih Mas. Lho, boten sampean pek mawon. Nek ngene ya mentol ora aku ya. Wis gak ngekeki. Alhamdulillah tak dongane seger waras le kene. Kon duwe HP, wong duwe HP kok ojo ndelok casinge. Casing opo? Cacak casinge ngono, soging. Soging. Sing rumah sakit iki sapa sing duwe? Arek iku, Bang. Arek iku. Lho, aku takon sing duwe sapa? Pak Heri. Pak Heri. Pek lambe mung sing duwe. Enak kawanan ya? Heh? Tak kawanan. Oh, gak bobo. Wong kok niku bijuan, kok niku kaji tapi bijuan. Ora urus. Enak. Gini. Gak usah. Oh iya. Kopek pen. Mah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah Rasulullah. La haula wala quwata illa billah. Ya Allah ya Rabbi, Nggih nek kuliahne ya tak dongakno cek lancar. Kakok tambah 50 engkas nduk. Cek kuliah didungakno IP-ne dhuwur. Kuliah ya, Gus? Iya ta? Iya kuliah iki nang Surabaya. Ndok ndi? Lah iku senuner ya. Apa kene. Wes. Wes ah. Wes. Ya wes. Lah wes ayo mulih. Nek kuliah tak dongakno anakmu sukses. Alhamdulillah. Sopo sing ngomong kuliah? Lho jare anakmu kuliah nduk Surabaya. Sing ngomong kuliah sopo? Nang Surabaya gak kuliah. Napa lho? Dodol es. Nduk ngarepe iki wis winat. Kene kok gak koyo aku ae. Apa? Aku iki masih ngene aku corona. Rong tahun setengah gak iso tanggapan. Apa? Aku yo seniman. Gak putus saja. Apa? Dodol kerupuk. Nyatane aku masih dodol kerupuk. Anakku nduk Malang. Nduk kampus Unibraw Malang. Wah, dah kuliah. Lho, yo padha dodol kerupuk. Padha dodol kerupuk. Gus mangono. Lon. Ono corona. Apa? Lewa wong susah. Lho,
Seniman luwe-luwe seniman wong penggaweane iki numpukno wong ditontok wong. Kan gak oleh. Gak oleh. Lah iya, terus kon. Aku gak susah. Delon. Kubang. Wadah-wadah. Jone Gus. Iya. 2,5 juta kubang. Tabunganmu. Utangku kok. Utang ae. Lah masih aku SMA ngene ya. Gak kelo drok tok, aku duwe sampingan. Sampingan apa kon? Yo, ojo anu yo, tapi hasilnya lumayan. Apa? Aku nduk daerah Mojosari netik watu. Eh? Netik watu. Wong kono wong kuliah ya kon netik watu. Lah tapi hasilnya apa? Hasil apa? Nyambut gawe iku pokoke halal, iku sing penting. Iya. Masih duake tapi nek gak halal. Lho gawe apa? Lep. Masih aku netik watu hasilnya halal. Kon dak netik watu. Lah masih aku yang ngono, Gus. Lah kon kepindah dadi apa kon? Oh, dadi mandor. Ayo, aku netik watu. Kon netik watu, aku mandore. Lah dhuwur aku. Anek kon timbangane kon dadi mandor nek aku ya bupati. Apa? Nek aku dadi bupati. Lah nek kon bupati ya gubernur. Lah nek kon dadi gubernur, aku ya dadi presiden. Dadi presiden kon? Heeh. Dadi presiden. Iya. Lah ya apa aku gak dadi presiden? Kon dadi apa? Aku dadi cengenge. Cengenge? Cengenge. Terus apa? Ayo kon liwat to sampeyan mau gede. Sampeyan kita tak pletek gak mletek. Ayo ngomong rambemu. Anek kon dadi cengenge. Aku ya dadi mendung. Dadi apa? Cengenge ana dhuwur ditutupi mendung. Adem, gak iso mletek. Ya gak iso mletek. Ya iya. Nek kon dadi mendung, aku dadi angin. Ayo ngomong cocot. Angin gede. Angin gede. Samber wes udan udan ngamendung tak udan teko kon kon kujanan aku dadi watu kon dadi watu dadi watu sing gedhe sing gedhe gak gopo Gus aku muleh njupuk palu lha apa tak titiki berarti kon yo melok nitik watu kon yo nitik watu kon padha watune. Ya gak apa-apa masalah penggawean walaupun nitik watu jane kon niku yo manggonmu iku nduk endi sih net net masalah. Walah kok golek aku iki jan angel. Wis aja dadi golek aku, kok golek nang ndi ae gak karo njopot aku. Ya gak ngono lah wong kanca lak ketemu. Iya. Kepingin ketemu. Kepingin ketemu. Saiki aku mang gak nang kancane Balong Bendo lho. Nang ndi? Aku saiki manggon ana nggone Lamongan. Oh, dadi kon nduk Lamongan iku nyambut gawe. Lho, iga. Apa? Rabi. Lah bojomu sing kare kok matek. Terus saiki ana Lamongan. Lho igak. Lho jare kon ana Lamongan, Rabi Lamongan. Ngale. Nang ndi? Nang Jombang. Nyambut gawe Rabi. Lah sing Lamongan niku. Ga enak, Gus. Ga enak ya apa sih? Ga enak belas ngeselong. Kok ngeselong iku maksudnya ya apa? Nek dikei blonjo pira-pira entak entek ae. Ngono lho. Marau pindah nang Jombang. Berarti kon saiki ana Jombang. Lho igak. Lah ndi? Ana Mojokerto. Lah bojomu sing Jombang, nduk Mojokerto iku nyambut gawe ya, Wan. Rabi. Lah sing Jombang tinggal. Apa sih nek? Peret. Perut ya, Wan. Nek mbek dhuwit iki lanange njeluk iki wangel metu. Nek wis mlebu kon njaluk dhuwit kuwi. Berarti saiki kon ana ana Mojokerto. Yo. Wis tenang nduk kono. Tenang nduk kono. Tak dolen aku cek ro bojomu. Lho gak ono omah. Lah nang ndi? Lho bojoku sane murah sakit. Murah rumah sakit to? Murah kok. Rumah sakit. Murah, kok lu aja goblok-goblok. Kok lu kaji kok goblok sih kok niku lho. Kon padha kajine lho kon. Iya padha gobloke iki lho. Murah sakit. Rumah sakit. Rumah iku apa sih? Rumah iku omah. Murah. Akeh. Akeh. Ayo kok omahe wong loro. Deloken rumah akeh wong loro tok. Iya, iya. Rumah sakit. Iya. Rumah iku omah sakit loro. Gak ono omah loro. Ya gak ana mrene mlebu lake loro. Sing bener murah sakit. Sing murah bener. Iku akeh sakit loro. Iya. Ono akeh wong loro. Dadi bojoku saiki gak ono ono sane rumah sakit. Macem-macem wong loro. Ono ono penyakit iku ya padang jingglang. Penyakit padang jingglang. Iya.
Kau karo penyakit padang ginglang. Iya apa? Disentri. Oh, disentri ya. Disentri apa padang ginglang? Meniku penyakit. Ono penyakit sing seneng bal-balan. Penyakit apa, Kang? Liverpool. Liver bal-balan kucuk. Ono penyakit. Jadi saiki ono ana nang Jakarta rumah sakit. Ana rumah sakit bojoku. Lho apa? Gak lara, Gus. Lha lha apa? Meteng. Oh, diperiksakno metenge. Kate babaran. Heh, kate babaran. Lah kok gak kok tunggoki? Gandeng wong babaran tunggoki. Lho. Lah iki apa kan wong lanang? Lho salah kate meteng. Lah kene apa kok iso meteng? Ya mergo wedok. Lah kene apa kok wedok? Mergo ana gelungane. Lah kene apa kok ana gelungane? Kene setrum. Kon iku kon jenenge wong wedok kate babaran. Heh. Iku nek ditunggoki wong lanang masyaallah. Ayem matine. Apa maneh waktu wat? Waktu wat. Wat iku kate babaran. Kate babaran. Tangane cekelan tangane wong lanang. Masalah gede atine. Eh Gus. Mong kate nglair ae lho, kate nyekel tangane wong lanang iki. Iya. Masih dotolan kursi kate apa? Sih, kate apa? Bah metu, bah gak metu awusane kono. Astagfirullah, ana lho umat kaya ngene iki. Wong jenenge iku wong lanang. Iya. Ngono lho. Jenenge wong lanang. Lanang kudu tanggung jawab. Bojo kate babaran. Iya. Aku nunggoi. Anak lahir brosot bidan teko. Terus narik ongkos duwe apa sing tak mbayar? Oh, dadi kon menghindari ku mergo biaya. Biaya. Kok iki Agus biasa munu kae. Saiki ngono memang e. Memang apane wong Bang Mekar gak tak cecil tok e. Kok mekke iki isih go kon gara-gara apa sih, Gus? Wadah. Assalamualaikum. Wadah. Dipikir paling dibel begengge. Halo. Nggih. Dari mana nih, Pak? Huh? Oh, dari rumah sakit. Oh, Gus, aja diterima, Gus. Ya. Ya saya Gus Kuprit, temannya Mas Jonet. Ini di sebelah saya orangnya. Wis, katene lho Gus, aja diterima, Gus. Setane tunggu beno. Iya. Iya, ya. Alhamdulillah. Bojomu we babaran. We babaran. Nah. Alhamdulillah yo, gak tak tunggoki metu dhewe. Kudu seneng kon bangga. Iya we, awak dhewe bahagia. Iya lho. Takono lanang apa wedok? Oh iya, Pak. Bayinya itu laki-laki apa perempuan, Pak? Alhamdulillah. Lanang, lanang. Alhamdulillah tak idam-idam kepinan lanang keturutan, Jon. Iya. Ya wis disyukuri nek. Wis disyukuri. Anugrah iku. Iya. Takono, Gus. Bobote piro, Gus? Oh iya, waktu lahir itu beratnya berapa, Pak Dokter? Hah? 12 kilo. Rolas kilo nih. Eh Gus, iku bayi apa nimbang beras? Dokternya ngomong dewe. Oh, itu iya rolas kilo. Iya. Takono panjangnya berapa, Pak? Ngono saya mesti panjangnya berapa waktu lahir, Pak? Iya, tarungane Gus. Oh iya. Hah? Sak meter setengah. Iku bayi apa ulo? Dokternya ngomong dewe nih. Sak meter setengah. Ha? Takono, itu babaran itu normal apa enggak? Operasi apa enggak? Oh iya Pak, waktu melahirkan itu normal apa operasi Pak? Alhamdulillah, normal. Iya Pak. Normal. Normal, hati susah nih normal. Alah apa? Nih bobotnya samunu kaya apa nih gak becat dalan nih. Iya Pak, terus administrasinya biayanya itu berapa? Operasi di operasi kemeng koran administrasinya biayanya semuanya Pak ya 9 juta sangang juta sangang juta iya kenjopo arek bayi gak boleh lah ya wis lho kan iku ya apa sih kan iku kombo nek kon gak bayar bojomu anakmu disandera ana rumah sakit bagi pek gak keton yo ora ana wong lanang kok mblebes koyo ngene. Oke Pak, 9 juta saya. Ya, mohon dikirim nomor rekening nanti saya transfer. Ya, saya atas nama Agus Kuprit, Bank Bumi Tak Berdaya, Pak. Hah? Pak, Bank Bumi Tak Berdaya iki lha ya gak obah belas iki. Meneng ta iku bangku kok. Oh, Bumi Tak Berdaya. Iya, gak berdaya, gak tahu nek. Siap. Ya.
Waalaikumsalam. Wis, tak tanggung. Kok tanggung? Sangat juga kok tanggung. Tak tanggung. Bojoku muleh, iya. Anakku muleh, langsung kok pek. Lho kon lapo ngepek bojomu? Kok kon iki kaji ngepekan ngono. Lambemu mulane kon masine gak iso nang rumah sakit, pakai resep. Resep ya. Resep mbah-mbah biyen. Iya, iya. Wong bobot. Oh, bobot. Niki sampean praktekno Bu. Nggih, sampean duwe anak. Nggih. Kurang rong bulan. Heeh. Sing gelek mangani welut. Babaran gangsar. Kok iso sih? Dadi bojoku iku kurang sak bulan tak pakani welut bareng babaran. Babaran. Gangsar ya. Langsung rujut. Rujut. Gangsar. Gangsar. Loh, tapi babarane gangsar. Nyekel yang sampai kan. Oh iya jane welut e. Lambungmu. Aku yang ngono, Gus. Kenapa? Dadi kadang-kadang aku iku arep kasan teko mbah biyen ngomong ngono. Nek kone aku resepe mbah iku mangan welut. Welut iki gak resepku gak. Apa? Nek bojomu bobote wis tuwa, kate babaran gak agek babaran, bendino iku kon mangan keong. Apa hubungane ambek keong iku? Lho keong-keong iki ana omahe. Ana omahe. Omahe jero ana wong ya. Keong nek gelem metu lak diababi ya. Nek gak gelem metu diababi. Diababi. Iya ya. Iya. Ha, langsung jongong. Iya. Masih bojoku yang ngono. Oh. Kate babaran mulai tae. Iya. Tak cengkewe nang bali, takon cek ngono usah ne gegek ngene. Lho temen dia dadi gojo yo. Tulungi dhewe. Tak tulungi dhewe, aku dhewe bare tak ndodokne aku ruang ya kok ndunguyu. Bareng ndodok kene, yo kursi yo. Ente piye? Angel ngono ta ne babaran. Au angel mlebu metu mlebu. Lho tapi ya aku dhewe ya. Wong aku dhewe ya kok ndunguyu. Bareng lho bocah ya kursi aku ngene yo. Langsung berosot aku dijejek kus langsung ngeblak aku. Lambemu kok iso. Wes jangan ngono jane. Iso metu iso melayu mlayu Gus. Gak ketemu arek-arek. Wah, arek-arek gak ketemu blas Gus, Gus. Masalah aku iki suwe gak ketemu Mukri. Suwe aku iki. Suwe ya. Iya iya njaluk sawang. Kok kangen arek. Kangen. Kate dole nang omahe dareng jetis Sabdo, teko Sidoarjo kan Sabdo aku. Iya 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 iya. Tapi arek saiki bakulan pentol. Eh? Bakul pentol. Mosok. Iya. Tapi ngene Gus. Iya apa iya. Tapi arek iku rasane bakul pentol iku gak tau liwat mergo gak teko apa-apa. Teko apa? Utange akeh. Kon. Ojo ngono ta. Saiki ngene Gus ya. Aku iki aja digawe jak beguyonan aja jak seni. Ada problem apa? Ada problem. Masalah keluarga. Bojo. Lho bojomu sing ndi? Lah bojo sing nomor 4 iki apa? Lho iku sik dadi ane. Lho, cek Gus, kok iki jake tambah maneh kok. Jare anakmu lanang iku gak ono ndase. Ah gitu lento ah. Arek karo biasa. Iku lho, sing anake yo mbok nomor 4 iku lho. Ya ya ono Gus ngono lho. Cuman dasi gak ketok. Terus iki apa? Awak dhewe kan ono omah gak nyambut gawe, Gus. Tansah durung muring karo wedok. Mulane bojomu iku jane piro sinek sing pasti lho. Ya wis mesti itu, Gus, gak kabeh kuwi kabeh tak tinggali kok kabeh kok. Konro. Ngopo? Dawuhe Kanjeng Nabi. Heeh. Kok niku wong lanang iku duwe bojo siji, loro, telu, papat. Iya. Iku. Nek kon iki merabi siji, berarti kon iki wong lanang licik. Kaya aku ngene lho. Pira? Ya padha siji. Ya rabi limo lak bujet to. Aku cuma siji. Kok siji to? Tapi ya siji Sidoarjo, siji Mojokerto, siji Banyuwangi. Siji-siji to. Oh ya, nek nah, aku telu nek ngono. Iya, iya. Ya temen yo dadi bingung yo. Gak wis kata ya. Jadi kau ni bojomu sing nomor papat iku. Nomor papat, bendino ring-ring aku. Awak dhewe tenaga wis tuwa. Kate nyambut gawe nang proyek, tenaga wis gak kuat. Kate dodolan, modal gak duwe. Bojo muring-muring kate awak keadaan gak sehat. Kau ni mamulotanet. Kau ni nyambut gawe ngu bengi. Seniman tu harus jaga kesehatan. Kerjamu lah bengi. Bengi. Kau sering gemeter. Gemeter. Awak mundur dek. Iya. Gak usah nang rumah sakit. Gak usah diobati. Iya.
nyuwek o godhonge gedang. Godhong gedang. Nek ono gedang klutu. Gedang klutu. Suwek sak suwek. Krek. Eh, gelene pepe. Pelek. Kek ono segoro ngentong, ayam panggang sak iris, urap-urap. Waras kok. Iya le warem rego iki mer kaliren samono kae ini. Lore badokan koyo ngono. Ya terus apa iki? Ngene be kok bojoku mrene ndoleki aku. Iya. Waran gak ero gak tau kepethuk ngene. Ngono. Iya bojoku lek ngarep ae wong kakek cocot ngene iki lho. Aku lak terangno sing turunane ibu awa. Iya bele ngono ibu awa iki. Heeh. Ya ngono ah. Iya iya. Kok capara gak ero. Waran gak ero iki. Ya wis. Wong kongkon ngomong gak ero. Iku jenenge ngapusi. Dosa. Tapi wong aku kok ketenak perlu karo sampean, Jang. Penuh lah bojone jone iki. Lho iya. Sing nomor papat iki. Iya, sing nomor papat, gak tau dibelanjani. Durung dipegat penuh. Durung, arepku ngono takon megat gak gelem, tapi yo ngono gak tau muleh. Kiri arek iku kan. Iya, doa setan niku. Iya. Iku jenenge wong rumah tangga harus tanggung jawab. Lho sak mestine, Cak. Wani nikahan nduk KUA. Iku kan ngono, wani ngomahi nyandangi. Lah kok gak gelem ngekei pangan? Blas, gak ngekei jaluk tok terus. Iblis arek iki. Iya, jane bedes iki yo. Kok iso koyo ngono iki? Aku yo getu derap jerangkong iki. Ngono, yo yo bener-bener. Kebimbang ngopo ambek jonet iku? Biar kita ganteng. Ganteng ngopong dipakai no bebek dilepek. Lah saiki ngono ah kaya manuk gares. Tapi terus penuh saiki ndolek ijone. Ya tak goleki pan petuk. Gak tau kepethuk iki. Temen ah gak tau petuk. Aku ngapusi dosa. Lho iya lek wong gorek dosa. Ngono ya yu. Tapi gak tau ketemu iki. Gak tau ketemu blas. Ngene yu. Iki engko penuh gak lak seneng nontok wayang sih? Iya, seneng aku nontok wayang, seneng gemar. Nontok ludruk ya seneng? Seneng. Nontok yuk ludruk nang telapak yuk? Ayo, nontok ludruk nang telapak. Nontok ludruk nang telapak? Nah. Lu boleh cak jone, tapi nontok ludruk ya apa penuh itu? Yuk, penuh kok nak kandani muring-muring? Lu yuk gak. Aku... Sumpah? Gak muring-muring? Gak, temen? Gak. Ngini yuk. Jok, engkau nang muring-muring. Wah, gak, mau kepingin petuk bojo hari ini. Tak duduk nandun di panggonane jonet. Iya. Gak muring-muring? Gak. Ini yuk. Aku kangen kok. Ya, jonet engkau nang muring-muring. Gak, aku kangen soalnya bojoku jonet itu gak wanteng sih. Gak wanteng ya panjangnya? Gak wanteng sekarang. Yuk. Kalau tandingannya. Kepingin lho? Iya. Aku supaya gak dosa. Gak dosa. Wang bojo ngapusi ku dosa. Dosa, Cak. Kilo. Baik kita. Aku iki gak iso. Aku arek cilik gak iso gorone. Wis, ngono. Nih, pengen gak tau mule lho. Kok jajar wong ngono-ngono iku lapo? Gak level sama niku. Kok gembul golongane? Aduh, rengik-rengik ngene iki. Wong wedok ngene iki. Cangkeme. Eh? Kok ditolong ya malah aku cari gak level. Lho kan apa lah jane? Wong jonet meneh gak tau mule ya gara-gara golongan rengek-rengek ngene iki. Iku dudu rengek. Apa? Rengek iku apa jane? Rengek ya rengek iku. Iwak rengek. Iwak rengek. Ya kon iwak cucut. Ya kon iwak teri. Ya gak ro, rengek iku tak kandhani ya lek carane wong gonku iku. Merutuh sing cilik-cilik iku lho. Ya kon lamu. Ya kon tumo. Tumo-tumo. Meneh iku nang ndi ae? Tak golek-goleki. Kok bojo, kok gak tau mule, kok cik. Aduh, gegeten aku dane ngono. Aduh. Ngene iki wong wedok nek kangen iki. Wah, kangen setengah mati. Kudu tak banting ae mampek. Kok niku culu-culu kok manuk bido ngono sih nek? Gak kaya manuk bido. Ada istri datang disambut dengan senyuman yang mesra. Ngono. Dirayu. Dik. Dik. Kowe kapan bali? Turung nyengkre kok kapan bali? Kok gak nyengkre? Masih iki bojomu, tanganmu lho. Kon gara-gara ngono iki tanggoku iso setruk.
Kanku ini kadis ngelilir, kadis ini lho. Ini kok? Ini lho, Rek. Iri. Ya, kairi ngono. Ya, ojo muring-muring ya. Temenan kan tak kandani. Ya, apa sih, Cak? Memangnya apa sih, itu lho. Angkir tak gaya masangin penuh, Cak, gak ngosor, Cak. Dompung. Aku iling, Nek. Nek ambek bojomu ngene iki eling aku. Waktu nang omahku. Iya, iya. Iya. Terus kan nang toilet nang jeding. Iya. Pipis. Heeh. Marono bengok bojoku sampe kaget. Yo. Aduh, Dek. Masalah aku stroke bae gak iso mlaku, Dek. Bojoku jalan-jalan. Bareng dibuka. Anane gak mlaku mergo katoke durung diunggahno. Ya iki bojomu iki. Wancane wong kon mung wedok ndelok wedok kon. Apa terus saiki kon ketemu apa perlune? Iki gak paten awak iki. Aku iki ngene lho, Rak ya. Lho, lho. Aku gak wani ngomongne lho wis koyo. Apa gak wani muleh, Cak? Sayang, cintaku. Kok gak wani muleh, Rek, bojoku. Enggak, soalnya keadaan awak dhewe iki gak sehat, tate mule wedi kok uring-uring. Ola apa sih? Nek ndelok wong tuwek rayu-rayuan iku kaya wong padha gendeng. Cengrekan. Kepingin. Kepingin ketara kok. Jare nek saiki kepo. Padha iku yo ngono. Wis iku lho, gak enak awak lho. Gak enak awak aku iki rek. Pernah iku gak enak awak ngono ta. Iya. Gak enak diwedi gak boleh wong aki iki bojo sampean. Ya ayo nang dokter. Suntik, cek waras, ya, cek sehat. Suntik. Ya. Wong aku lho gak wani suntik. Gak wani suntik. Belas. Ya bek menawa wani. Gak wani ya nek jamu, Cak. Jamu gak kolu. Ya kan titik. Wong gak titik wong cewite tak dilethoki pahit to dak e. Gak gelem suntik. Ngono. Gak gelem jamu. Nek ngono ya nang dok iku lho dokon pijet ae. Wah, kon bu. Lho cek ditata. Lho iya. Uratmu sing melengker-melengker iku ditata, dilurusno. Engko nek wis gak patek kanggo, urate diganti kawat nek nek api. Rungokno iku. Ojo kawat, ojo kawat. Apa lho? Diganti paralon. Enak nek mlaku cek ngene. Wes nganu to bojomu? Iya, nganu to kalah. Iki lah gak larang. Oh ya wis gak, wis apa gak. Net. Kesehatan itu lebih utama dibanding nah harta benda. Oh ya ngono. Duwe kena didoleki kesehatan itu penting. Oh iya iya iya. Iya iya. Ya tak kejetno cek waras. Wis ndongkel. Iya, menene aku mari pijit aku mulih ya. Iya, ya gak meneh mari pijet langsung mulih. Iya, aku tak. Cek waras ya. Agar ana dokon ya. Iya. Wis ndongkel ya sayangku, cintaku, kasihku. Suwayange nemen lho nek. Sayange niate ngremukno aku, Gus. Ngremukno ya. Lah plek-plek kok kene. Wong tangane wong wedok lho. Iya, jaremu tangane wong wedok. Wis, saiki supaya sehat awakmu cek gak lemes nganu ta bojomu. Tupine tak pikir-pikir bener bojoku, Gus. Memang awak dhewe awak gak sehat. Nang dokter gak wani, jamu gak kolu. Awak dhewe dipijet kok gak gelem. Aku iso pegatan karo bojoku. Masalahe? Masalah awak dhewe gak gelem dipijetno. Ngono ta. Nah nek ngono, awak mau jare muleh, Gus. Kitine aku cacahan nggo ndi dukune. Ngono ta. Iya, ayo. Ayo tak kerno. Rondo gak nduwe bojo. Wis suwe. Nek omah ijen gak ana wangi, batinku ngramut ponakan. Wis ndok lulut. Tak kon nyeluk, anggiku tak kon nyeluk tante wis manut. Nyeluk budhe wis manut. Bareng metu gunggul samat. Mulai gak gelem nyeluk budhe, gak gelem nyeluk tante, dalane nyeluk pakwo.
gak sing Jawa ku sing ndi aku. Oh alah. Nyambut gawe mijet nek lekas yo rame nek lekas yo sepi. Tapi untung ae aku oleh panggilan nang Lebanon. Mijet rodal. Rodal sing gak iso muni tak pijet bledos. Nek iki kencetku. Ora pokro. Masih urip ijen ngene ya tak seneng-seneng no. Masih nyambut gawe apa ae anggere ditekuni. Ya rezekine ya mlintu. Nyatane kaya aku iki ya mlintu ae. Ya ana ae masih gak wong ado tanggane ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho ala kon taju. Sambo. Aku. Kapan kon mulai ju? Aku mulai wingi. Wingi. Iya. Kocek. Aku tambah mbok niku. Nyanu ambek ngondol padha ae kok. Kakane sama Leya aku nang ngurus. Rene. Langganan aku. Cendu langganan ae kon. Nih, kon rene mbek sapa? Lho, wis rabi kon. Lho, ya wis, laris aku. Rabi ping pira, Ju? 18. Lulu. 18. Lah aku kok dorong rabi, Ju? Lho, pernah sak perawan. Iya. Dorong rabi. Dorong. Kok perawane sak mene, rondone sak pira? Ya lek grek wene. Lah ya wis ngene sak perawan. Dek, lah kon rene ambek sapa? Bojomu. Lah nek endi? Kate pijet ta? Yo. Tak kandani. Pijet nduk kene iku kelas-kelas, Ju. Lho masa kelas-kelas cepet karo aku? Lho, ya iyalah. Kelas 1, kelas 2, kelas 3. Pira nek kelas 1? Nek kelas 1 nek nggonku ku biasae 250. Lah kok lengone, Rek. Teko Hong Kong. Nomor loro, Mbok. Nomor loro 150. 150. Iku nganggo lengo apa, Mbok? Hand body 150. Sing nomor 3. Nek nomor 3 sih murah. 150. Terus nganggo lengo apa, Mbok? Ora nganggo lengo. Ya apa? Pasir iku tak terus sampai pasir itu bapak kabeh. Yo enggak ngono sih, Ju. Omongmu yo enggak lah yo alon-alon sampai apa sampai lu ngoketik ngono ae. Lah, ayo bojone diceluk yo. Iya. Kayak Kak Romai pengen kesasar. Jonet. Ju, ke tonggo ku iku ngene priayi, Ju. Cuwawake blani aku gak tau ani ngono. Kok bojoku ku rada budek. Aku ora tau ngomong banter, Ju. Sapa jenenge bojomu? Jonet. Nyuk bojone cuwawake blani. Jonet sing gak dhewe. Tak celuke ya. Yo. Jonet. Jonet tenet. Lho kok ana tenet? Lho, lah jere jenenge Jonet. Yo dadi tenet aku gak tau net-net tare. Ya wis lu dhewe. Jonet, lu tole tiron. Lu bojone kok iso lah. Cak Jonet. Mas sepurane wae. Aku lunga ora pamit kowe. Wah, nyenuk bandak. Di alam-alam, diteluk-teluk, dilakna nyenak-nyenak ae. Rinia. Mbok kok karo
karone erek ae. Iki bojomu. Lho iya. Nggih, ojo muring-muring gak. Gak. Apa? Iki biyen tau ndak aku, Ju. Masa ngendak pren koyo garangan iki. Iya, kan ngendak. Kendeng ah. Gak siju sepurane. Sing ngendak aku kok bitet gak kok. Salah wong sampean niku mrene po meh. Yo. Iki lho bojoku pijetono. Ya, kok iso ndongkel pira-pira dina gak ndongkel blas. Sambatan boyoke loro. Iki ta sing njaluk dipijet. Yo. Tinggal tak garap. Yo garap. Ampun juga wis mesti tak boto kok garap iki. Tak garap tak pijet. Ngomong pijet yo kan digarap barang. Wis wis nganu to ae badhe garap, badhe kapakno pokoke peno iku ora ana. Nganu garap yo gak diincel-incel. Yo bapak aku golek maneng. Oh. Wis yo. Yo. Tak tani nek mburi kata tuku ais. Oh iya, mulai ais. Aduh, panas ya. Aduh, panas ya. Aduh, panas ya. Oh, tak kebiak bayang kapok lu. Pisang lu naik poes di gerabak kabah ini lu. Oh, no, uang kok. Uang panas ya, ya. Delok-delok panas ya. Tengerannya apa lah yang ngunu. Nek tak sawang. Lah. Raimu kula apa? Iya ya. Mesti masuk angin. Lah wong carane wong masuk angin iku ana cara carane diapakno. Ya dikeroki, Mas. Dikero mbek apa? Ambek silet. Silet matamu. Semetu iku lho daerahe anu. Darah. Darahe. Wong tata sing ngomong, mata bismillah kaya apa. Hei, kok nek diomong cok dada. Lah apa? Wong nyowo wong kene kok sebenar iki matamu ngono. Eh, guak sangkal sik gak sangkal awakmu tak buak ngono penyakite.
caping dulu. Aku mrene iki mertamba. Rune aku loro cewek waras. Wong aku turu, turu otak turu. Apa kok jerongkok-jerongkok iki? Tak turu turu wae tak turu dhewe. Apa wong aku banting-banting yo. Hukum kelakon koyo ngene. Jok ngono ya kok payu wae. Wong kok gandeni kok itu patokan. Lho enggak wis syaratku. Arene gak kuat dadane data. Iki kok payu wae. Tantu. Oh,
Semburu eling-eling biyen niku gak ro Joko Loro yang baik iki. Kok kasep sedo? Ya gak kasep ngono jene awakmu sing kebacut to, Nduk. Wis ngono. Nang pendung-pendungan kok. Rek kok wis padha suweke lho. Masih tuwe ngono sih, eman rek eman. Wis. Saiki wis ketemu. Parekno lho nang nggonku lho. Ya sepurane ae, Gus. Ayo nang nggone telapak. Oh, nang nggone telapak apa, Gus? Sedekah bumi. Oh, sedekah bumi. Iki yo. Nontok lodro.
Loh, lodruk kok apa, Gus? Nontok lodruk, ini atik durung buyar mulih. Terus apa? Kok jam loro ngono mulih? Terus apa? Iku nek wong biyen ana balake. Apa balake? Bala apa, Rek? Mesti tambah anak. Ah, kok niku kadhe gandeng kene iku. Ayo. Nanggone telapak. Nanggone telapak. Iya, acara sedekah bumi. Sedekah bumi. Hiburane lodruk kesayangane masyarakat Jawa Timur. Lodruk apa, Gus? Iku lodruk karya baru. Saudara-saudara penonton, hadirin.